Gurit bocah wektu bengi dening Azalea kelas 5 Amru SD Muhammadiyah Sidarum Nggodean Sleman. Ing wektu bengi aku ana ing njaba ngomah. Sumilire angin bengi kerasane adem. Ing langit dhuwur akeh lintang-lintang padha mamerake sunare kang endah banget. Atiku dadi seneng nyawang sliramu. Rupamu endah banget pating kerlip. Sliramu madangi ing wektu bengi kanthi kaendahan wengi kang nyenengake. Saya wengi lintange saya akeh. Sunare pating kerlip ana kana lan kene. Wengi kuwi saya endah banget. Kabeh kuwi tandha kekuasane saka Gusti Allah.